kuat, Pak. Apa-apa. Sip, tamasya, Titilu. Soalnya nyambung kan, sangkar kebinas dari itu batang. Bisa kau nih, oh, dan yang macam itu batang. Iya, siap. Awas kira kita gosok tapi. Ya benda kono kecamatan benda ke sabar kecamatan tadi Tenaga ekstra cepat dan efektif redakan sakit kepala dan nyeri yang mengganggu. Untuk Tretan di Sidoarjo, pasukan goyangnya Adila. Berikut ini siapa yang pilih untuk Anda? Kita Abone kembali bersama Kompak Production dan juga Cumi-Cumi untuk Tretan Sidoarjo di Farina Indra sing nyanyi ini udah. Oh, Upamane kowe wis mulya ya adula
Aku dhewe kene iki. Kadang-kadang tanah saya di Kabupaten Jawa Timur khususipun Magetan, khususipun Kecamatan Ngari. Oh iya, Ngari Boyo monggo kita dherekaken tansah pinter mboten kendhat ngaturaken puji syukur wonten Nusantara Gusti Allah Muwaos. Dene wonten wekdal menika kula panjenengan sami saged nyawiji wonten Jogotani mugi dinten menika kebak berkah ingkang barokah. Amin. Dipun paringi kesehatan sedaya. Amin. Dipun paringi kathah rezekinipun. Amin. Amin. Lan mugi-mugi sami lunas utamipun sedaya. Mungkin Pak santai malam nggih. Muga-muga salam sesalawat tansah kita kunjungan serta dan para Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin sahabatipun mugi tansah lumintu menawi dhateng sedaya pendherekipun insyaallah kita sedaya pembinaan sedaya wiwit dina dumugi yang mulia sama amin. Derewama kula Pak TO Suprapto ingin dipun sepuhaken wonten Jogotani ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah lan nuwun pangapunten bilih ngenipun kala wau tindak wonten mriki kira-kira ndak sawetawis ketapak napa kepalang. Alhamdulillah kemudian sami saged dados Bandung Bondowoso Junjung omah gedene semanten ngeten nggih. Kala dahulu wonten pengawasan saking Abdul Somad nggih, Ustaz Abdul Somad dan ngantos jam 11 namung panitiane do bangkong bahasane mboten dipindah kami jalan umum. Alhamdulillah pas menika jam 09.00 saged rawuh wonten mriki lan mangke wonten mriki sak cekapipun Bapak sekalian Ibu. Lan bidal menika Pak Bu Sri mangke badhe dipun ngajak wonten pundi menika? Parangtritis, Mas. Parangtritis. Yo sakderengipun pinanggih kaliyan Nyaira Kidul. Kita sami ngene apa bahasane niki Pak ngrasani kahanane awake dhewe petani ngaten nggih. Nggih. Menika monggo sareng-sareng kita Prabu Gatotri Panggilan menika sebatas pikantuk ridhanipun saking Gusti Allah. Maderek kapitados sampun piyambak monggo tetunggal kula aturaken ingkang masuk agama Islam kanthi waosan umur kita lan ingkang rasuk sanesipun agama Islam kula semanggaken kapitados sami sami semoga kita wiwiti kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Matur mugi Pak Toto senang bojo kula dipanggil Tito. Nah. Amargi dateng Google niku kan TO Suprapto. Oh Sudewo ngaten. Oh niki Pak Tiru. Wonten ing Jogotani. Ingkang sepindah monggo kita tansah nunjukaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih kita sami sampun saged sowan dhateng Jogotani kanthi kawontenan sehat walafiat kanthi selamat boten wonten aras tunggal menapa. Ingkang angka kalih salawat sumugi salam mugi tetep dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun
wonten dunya dumugi mangke akhirat. Amin. Bapak T.U. Suprapto menika kula saking Koordinator Penyuluh Kabupaten Magetan nderekaken KTNA Kecamatan Ngariboyo sowan dhateng panjenengan dhateng Joglo Tani badhe studi tiru. Ngaten judule studi tiru. Studi tiru napa mawon ingkang saged dipun laksanakaken dhateng mriki. Mugi-mugi mangke wonten ingkang nyantol saged dipun laksanakaken dhateng pakenanipun bapak-bapak kontak tani Kecamatan Ngariboyo. Kados pundi napa menika awitipun supados kados menika, tapi kula kok ningali mboten sami kali ten kene Google. Nggone Google pas tandurane sae sedaya dados jae ngaten. Nah pas menika pas mboten wonten mbok bilih ngaten nggih. Mangke nyuwun tulung dumateng panjenengan napa menika jelasaken utawi bapak-bapak ingkang dateng saking Ngariboyo menika saged nyuwun pirsa napa kemawon ingkang saged dipun contoh, ingkang saged dipun laksanaken dumateng Kecamatan Ngariboyo. Saya harapkan mekaten. Terus apa yang kita kunjungi sekarang ini bermanfaat bagi kita semua, bermanfaat dan bisa ditiru di sana apabila memang kondisinya memungkinkan. Niki wau kula nembe mlebet, iki sing iso Bang Sri, Bang Sri sing gak enek kendhate toyone. Tapi sakmenika bukan hanya Bang Sri ingkang toyone kathah, pendem Baligondo mawon sakmenika sampun ijo royo-royo pas ketiga ngeten nggih. Alhamdulillah kula nembe pikantuk kabar kali pening pun enten sumure Bu. Ijo sedaya nggih Banjarjo niku dipun mereni kali Kecamatan Barang lho. Ngariboyo sampun saged ijo royo-royo kan ngeten nggih. Pramila menika skecakaken anggenipun lenggah dipun simak napa ingkang saged dipun contoh, napa ingkang saged dipun aturaken kaliyan Pak T.U. Suprapto. Kok pilih namung ngaten Bapak T.U. Suprapto ingkang saged kula aturaken lepat kula nyuwun pangapunten, kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan syukurillah, la haula wala quwwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng Bapak T.U. Suprapto selaku penanggung jawab Joglo Tani ini ingkang kula hormati dumateng Bu Sri selaku PTD Dinas Pertanian ingkang bawahi masing-masing kecamatan ingkang kula hormati, Bapak Sarno selaku Ketua KTNA Kabupaten Magetan ingkang kula hormati, ugi dumateng Bapak Widarto selaku Koordinator PPL dan Penyuluh Kecamatan Ngariboyo yang kula hormati, ugi konco-konco Kabupaten lan pengurus ugi konco-konco kelompok tani ingkang kula hormati lan sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula hormati, ingkang tansah dipun hormati dipun Allah Subhanahu. Saderengipun monggo bismillah malih kula tansah ngunjukaken syukur dumateng Allah Subhanahu. Kanthi pun emat pamasa jaipun saengga wonten ingkang dan menika yang sami namung kanthi danem Allah Subhanahu saged datang Sleman Jogja wonten Joglo Tani dalam rangka studi banding dan studi tiru nyacep ilmu babagan pertanian. Mugi-mugi mangke saged berjalan kanthi lancar. Kadang menika sedaya mati sampun kali parwa dunya sami monggo kita syukur kanthi lapat. Alhamdulillah. Salam kita cakap bahwa dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tasih dari ajaran tuntunan ibu ing bangah yang saya tasbih kanthi syafaat ngatos wonten yang mugi amanah Allahumma. Bapak Ibu yang berarti
khususipun dumateng Pak T.O. Suprapto ingkang kula hormati. Kalau sarombongan suwan mriki sudah malih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sang kula mriki sedaya boten sanes nang badhe studi banding nyecep ilmu babagan pertanian. Mugi-mugi penjelasanipun saking Pak T.O. Suprapto lan sedaya guru saking mriki mangke saged manfaat lan saged dipun terapaken wonten wilayah Kecamatan Ngariboyo. Ngariboyo menika boten jaman Ngariboyo, Pak. Menika istilahipun Jawi nggih. Ngari menika istilahipun angon. Ngawasi menghalau bebaya. Nggih. Jangan ini saya kan wong boyo tok to. Boyo. Kalau semanten niku nek wonten ampak keju Belanda. Lan terus ngomong sanget bantu sedaya keteranganipun pengalamanipun ingkang sampun dirapaken wonten Joko Tani mriki terus proses tanaman pelakuanipun kados pundi. Muga-muga mangke saged manfaat kagem kanca-kanca sedulur niki. Ingkang sepidah kepengalipun bilih son kula mriki wonten sedaya keranipun mungkin kanca-kanca kula piyambak kirang suposita kirang ranani pengalih saking panjenengan panjenenganipun Bapak T.O. Suprapto kula nyuwun agung sampun sami. Ugi kula jenengan sehatur saking kanca-kanca kelompok tani lan gapotan pengurusipun Kecamatan Ngariboyo. Wabillahi warahmatullahi wabarakatuh. Dari penonton nyuwun agung sampun sami. Singkat kemawon agipun kuaturaken bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wa la quwwata illa billah. Mafatu ingkang hormati Bu Sri Ningsih selaku koordinator penyuluh Kabupaten Magetan, Pak Widarto selaku koordinator VP Kecamatan Ngariboyo, Pak Kusni selaku ketua Kadena Kecamatan Ngariboyo, dan Bapak Ibu sedaya kemawon. Saya Pak T.O. pun betul-betul kata-kata, tapi sepintas saya ngobrol tadi saya tahu lah. Ngobrol naturakan Pak Kusni itu panci tantangan boyo nih gue, bebaya nih. Niki diakoni orang petani kita ini petani kimia, Pak. Nah, tugas negara niki pripun caranya merubah pola pikir yang sudah sekian tahun niku kita selalu menggantungkan namanya kimia, tidak pernah memberikan namanya organik. Dados yang orang rogo di tanah, Pak. Niku sehat lan botenipun kan mesti saking tanah. Pramila menika sakniki kuat sangat babagan utamanya hama dan penyakit itu yang muncul dari tanah. Satu mungkin kasem-asemen itu. Terkait banyak Pak Niku, termasuk Madiun hari ini sudah 3 kali gagal dengan kasem-asemen. Itu satu. Yang keluar tanah lagi nek godong gedeng badung ini apa itu nih? Nah terus ini apa tuh? Ya, itu juga tanah. Kemudian cabai yang kena fusarium tanah lagi. Kemudian akar gada kubis tanah lagi, termasuk sawi. Kalau betul-betul kata yang paling bagus, yang paling penting pripun caranya panjenengan bisa merubah pola pikir para petani ini kembali atau memperhatikan sebagian tentang masalah organik. Betul ingatan, mungkin akan kita diskusikan lebih lanjut. Sementara mengatakan yang saya katakan kalau mungkin Pak Punten bila tapi kembali assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kenyambung nih pemain bal PSIM, lajeng ngadeg di PSS, lajeng kula wonten Galatama. Nggih, sanes sikile rada payu tenggo golek duit. Niki alih profesi kula dados wasit sepak bola. Dadi wong wasit sepak bola nasional. Ngeten. Sampeyan pokok kula dosen. Mboten dangu Pak, namung 21 tahun. Tahun 78 nang setahun 1909.
gandeng ini rukun sakit mboten saged pensiun. Namun kula medal karanten dipun peksa. Medalipun dipun peksa kalian petani sak Nusantara, petani Indonesia. Rumiyin mbok pilih. Dulu alumni mana? Kula rumiyin wonten pinten-pinten nggih, Mbak. Nggih wonten teng Bogor, nggih wonten teng mriki. Namun niku mboten kula sing penting sakniki kula wis dadi petani ning petani sing duwe pikiran maju. Pikiran kula maju karo kula ngaten. Nah, salajengipun kula menika wonten program SLPHT mbok pilih Bapak sekalian wonten nggih. Kula angkatan pertama. Nggih, kula 89. Lajeng pun suwun wonten FAO. Nah, bubar menika dipeksa kalian petani Jawa Timur komplit ngomong 38 kabupaten ngoten nggih. Menika kula dipun sepuraken wonten PHT minangka koordinator umum. Tahun 1999 medal kula Pak gantos KTP-ne petani garis miring pekebun. Namun Bibar menika dados tiyang kula Allah waktu bil maut napa. Pikirane urip ning omah ra dipikir. Akhire napa kula keliling Bapak Aceh dumugi Papua. Kagem ningkataken petani supados langkung saged mandiri. Awit petani Indonesia menika wiwit zaman kakek nenek moyang kula panjenengan sedaya niku petani sing luar biasa. Namun wiwit Orde Baru dipaksa nganggo pupuk kimia. Akhiripun kula niku dadi wong sing di-blacklist Pak Rumiyin. Kula di-blacklist mergo napa? Kula presiden penolak pupuk kimia teng Indonesia. Dados nek kula dados petani akhiripun alhamdulillah kula saged njajah desa Milanggori, saya wonten Asia, Eropa, Bangkok, Roma, Italia, Thailand, Jepang sapiturutipun. Namun dados tiyang ingkang mboten mikiraken desane. Nah, wiwit taun 2007 kula wangsul wonten ing papan mriki kula ndamel joglo tani Pak. Joglo tani menika Jawa dosok nek Ngariboyo niku wau njagani bebaya, nek joglo tani niku aja gawa dadi petani. Ngeten ya. Lajeng joglo tani menika sasampunipun kula ndamel model Pak. Petani nggih kula niki nuwun sewu. Niku bar nandur pari niku padi Pak. Bar padi niku pantun. Mari mati nek ra pari ora. Lah kamu wong nek nandur pari tok mung iso nggo mangan tok. Nggih to? Nek gelem nandur dhewe iso mangan iso tuku kathok. Nek gelem nandur lombok iso mangan tuku kathok ketara tuku pendhok emas. Kamangka lemah wonten yoja menika saya suwe niku saya ciut Pak. Nggih, hukum waris. Nek anake telu ya bagiane wong tuwa mau didun telu. Mboten ngertos nek magetan iki didon-didon iki mboten. Sami nggih, suwe-suwe anake lembur ning ciut-ciut. Menika. Lah omah ciut niku suwe kenapa lemah ciut suwe-suwe ora dienggo nandur, malah diganti nggo ngedeke omah. Iki kan kebutuhan pokok manungsa niku mangan. Nah, menawa lajeng damel model lemah ciut ning kula nyewa Pak. Riyen ngene teng mriko Bu, teng Ajeng mriko. Nyewa 2000 meter kula nyewa. Nah nyewa 2000 meter niku kalah perjanjian kalian sing duwe lemah. Pendak tahun mundake sak yuta niku. Nanti kula dadi joglo. Lajeng 15 tahun ya dadi nek nyewa niku setahune 15 yuta niku. Akhiripun alhamdulillah Gusti Allah paring ridho kula saged nggadahi lemah wonten mriki 2013. Niki gangsal 1000 meter niki lajeng kula damel kagem omah anak lanang siji nih anak kula kalih. Nggih kalau omah pisan. Nggih 1000 kagem papan pangibadahan 1000. Nek kantun 3000 niki. Nah 3000 niki mboten kula wariske kagem didun anak. Namun iki dienggo urip bareng. Ngeten. Ning isine iso ayo awake dhewe niki nduweni penghasilan sing kena dienggo cukup urip ngeten. Nah, akhiripun kula ndamel model joglo tani wonten mriku rumiyin dipun resmekaken. Kalian Wali Budaya Pangan Nusantara, Nusa Dalem Sisih Tanah Mengkubu kaping 12. Lajeng papan menika joglo tani niku dipun paringi wasiat nami minangka monumen
kebangkitan petani Indonesia. Ngaten. Dados para Bapak Ibu sekalian menika saking Magetan Ngariboyo tindak wonten Ngayogyakarta Hadiningrat Jogja daerah istimewa, insya Allah penjenengan kumpul sesuk ya dadi petani sing istimewa. Istimewa kan ya. Dan menika anunipun menapa dipun resmikaken mungkin tanggal 19 Januari tahun 2008. 2008. Nek kula hitung sakniki 2023 berarti nembe 18 gangsal 11 tahun mungkin nggih. 11 tahun. Namun jebul tani sampun kula damel mboten namung wonten mriki, awit menika namung kagem contoh. Kagem contoh kemawon. Kita damel saking Aceh dumugi Papua. Ngaten nggih. Wonten namung jebul tani Trenggalek, jebul tani 10, jebul tani Songo, jebul tani Kolong Langit wonten IKM, jebul kathah jebul tani ingkang modelipun kula damel padha isine. Ngaten. Menika. Nah, keng menapa menika kula damel kagem model awet petani Indonesia niki kalau Pak Sarno ngendikaken niki mandip kimia. Ya kan. Panjenengan rumaos dados petani wonten ing Magetan khususipun Ngariboyo ingkang sami dipun tanem napa mawon? Tandurane napa? Jagung, pari, palawija. Ning pari mesti nggih. Niku tak mboten pari pantun mboten to. Tegesipun jenengan wis dadi petani sing wis duwe pikiran ora mung pari tok. Namun napa panjenengan dadi petani wis merdeka apa durung? Kula nggih ngerti niki. Kita cobi monggo kita cek. Awet visi misinipun Joglo Tani. Nggih. Visine Joglo Tani ini kemerdekaan. Misinipun kemandirian. Kula ningali wonten Aceh dumugi Papua niku petani niku padha bae. Dereng merdeka. Nek Magetan monggo dicek. Jenengan dadi petani. Ini wonten tekanan ekonomi, Bapak. Ingin setunggal napa tekanan ekonomi nggih, cobi kita cek. Jenengan bibit tuku kok gawe dhewe? Pupukipun? Obat-obatan? Berarti nek Kyai Ngariboyo wong sugih. Nggih ta? Wong apa-apa nggih ta? Nggih ta? Ning nek ra duit direwangi napa? Utang. Kamu kok mau utang wajibe? Nyaur. Ning kowe do ora? Niku. Nah, menanipun samenika ngeten. Wedal panjenengan menika do tuku bibit, tuku pupuk, tuku obat. Sing nentoke regane jenengan sing petani duwe duit apa sing dodolan? Sing di dagangan apa sing di duit? Sing di dagangan. Bener mboten niku? Bener. Wong sing di dagangan kok. Namun wonten ing Magetan Ngariboyo khususipun jenengan do panen, mbok panen jagung, mbok panen pari, petu arep adol sing nentoke sampean petani apa sing tuku? Sing tuku. Mriko lho. Sing tuku. Kula baleni nggih. Wektu jenengan tuku sing nentoke dagang. Sing adol. Ning wektu jenengan adol sing nentoke sing tekan sepriki. Nggih. Ngoten niku. Sampeyan trima. Trima mboten? Trima nggih pun mudhara sampeyan. Mesine jancuk ya. Nggih mboten? Ning jenengan trima to? Ning trimane kepeksa mboten? Niki sing jenenge tekanan ekonomi. Cetha mboten iki? Niki buka wawasan riyin. Mungkin babakan gawe pupuk gampang. Nggih. Ning saniki sadar diri dulu. Sadar posisi kali sadar rai sampean iki. Cetha mboten? Niki. Kamu kan jenengan iki wektu jenengan tuku pupuk mboten niroke bertani menurut tuntunan Tuhan jenengan mestine. Wong jare Pak Sarno pupuke pupuk kimia. Berarti jenengan mboten nggunakake sing jenenge memetri bumi. Jenengan mboten hamemayu ning bawana. Jenengan mboten memasuh malah ning bumi. Ning sampean malah ngregeti bumi. Nggih mboten? Sampean malah ngracuni bumi. Padha mawon sampean ngracuni awak sampean. Akhiripun lemah dadi napa? Bantat, miskin unsur haranipun. Awit jenengan racuni terus. Niki jenenge tekanan alam, nomor 2 tekanan alam. Mau nomor 1 tekanan apa? Ekonomi. Contohnya tuku tentok yang nyatol atau tentok sing tuku. Niki tekanan ekonomi. Silakan tekanan batin. Wah, mengke Pak niku jenengan. Nggih. Nomor 2 tekanan alam napa? Lemah saya rusak, omo saya ndodro, banyu saya angel. Ngoten mboten? Nggih.
Kamu kaya cerak Bengawan Solo janjane. Ningking napa jenengan untuk tekanan? Mergo jenengan mboten berbuat baik kepada alam. Buat melalui dengan mboten membaca Yasin 33 sampai 36. Nek jenengan pengen bertani menurut tuntunan Tuhan, ya memang maca teng Yasin 33 tekan 36. Niki kudu katam paham lan lakoni. Ngeten lho. Niki nomor 2 tekanan alam. Nomor 3 petani ngari boyo kowe-kowe nom-nom napa tua-tua. Sing nom do gelem dadi petani mboten. Mergo napa kok mboten gelem dadi petani? Sing didelok wong tuane wae dadi petani rekoso, ora tau cukup, ora sugih, melarat. Ing napa niku? Niki tekanan sosial mergo petani dianggap kastane paling rendah. Nggih, bocah sekolah teng Fakultas Pertanian mon ya ora pengen tertarik. Niki sing diarani tekanan apa nomor 3, Pak? Sosial. Sosial nggih, dene nggih niki soalnya niki mungkin teknis gampang. Siji wae tekanan ekonomi, 2 tekanan alam, 3 tekanan sosial, nggih ta? Terus wonten tekanan budaya. Nek sampean nggunakake pupuk kimia berarti sampean ninggalke budaya. Budaya ini napa? Budidaya. Nek wong petani mesti duweni kewan. Mestine mergo napa limbahe saka pertanian niku dadi awal peternakan pakan ternak. Ning limbahe ternak mesine bali teng tanah. Niki sing diarani cakra manggilingan. Ning mboten sampean lakoni. Diganti nganggo pupuk kimia. Niki jenenge pudak sinumpet. Niki jenengan duwe anak ning ora dirabetke. Pudak sinumpet mboten sing neruske. Jenengan duwe tanduran ning mboten dipupuk nganggo pupuk organik. Ning dipupuk nganggo pupuk kimia. Jenengan niku dahar mesine ya dahar sekul ning dahar pil kodo. Jenengan mesine ngunjuk wedang putih, wedang kopi, wedang teh ning mboten ngiras. Niki masalahe teng riku niku awake dhewe mboten sadar. Wontenipun tekanan budaya. Kamu kok kakek nenek moyang awake dhewe niku simbah-simbah riyen niku wis nggunakake alam. Ngeten. Awit menungso dipun titahken wonten ngalam donya minangka khalifah supados njagi keseimbanganipun alam. Namung boten dipun lampahi. Menika ingkang nomor gangsal tekanan global. Napa sing jenenge pasar bebas. Biaya luar negeri untuk dodolan teng Indonesia kok. Wong Indonesia nggih untuk dodolan teng luar negeri. Ning nek awake dhewe mboten siap. Akhirnya awake dhewe dadi orang yang konsumtif. Napa-napa tuku, ora bangga karo weke dhewe. Ning malah banggake weke wong liya. Niki bahaya nek ora bangga karo bojone dhewe malah banggake bojone wong liya. Niki sing diarani tekanan global. Ngoten nggih. Sing nomor 6 wontenipun tekanan kebijakan. Kebijakan pemerintah piyambak belum sepenuhnya berpihak kepada petani. Nek ana rega-rega pertanian ki munggah regane, contoh sakniki rega gabah munggah. Rega beras munggah. Niku wonten operasi pasar, Pak. Diadakan supaya harganya bisa stabil turun. Pemerintah turun tangan. Ngoten mboten? Nggih. Ning nek mengko ana rega murah wonten operasi munggahke mboten? Mboten. Sapa sing kon sengsara? Milanipun monggo kula panjenengan sami nek iso dadi petani jenengan ana petani diwadahi kelompok tani. Ngoten nggih? Kelompok tani diwadahi gapotan. Wonten wadahi KTN ana wadahi warna-warna. Ning apa kelompoke ya dadi kelompok sing bener apa kelompok mung jeneng tok. Coba dicek. Kelompok jenengan jenenge napa mawon wonten? Werna-werna to asma kinaraja apa? Nggih. Napa Pak jenenge? Coba jenengan Pak, kelompok tani jenenge napa? Gasen. Tani Makmur. Tani Makmur. Wonten melih? Rukun Makmur. Mudi Mulya. Mudi Mulya. Sae sedaya mung jenenge tok. Nggih mboten? Kompak Rorayo didelok. Sampeyan bibit tuku dhewe-dhewe bareng-bareng. Dhewe-dhewe, obat tuku dhewe bareng-bareng. Piyambak-piyambak. Mungkin nek panen adol dhewe-dhewe bareng-bareng. Dhewe-dhewe. Tuku bibit dhewe-dhewe. Obat dhewe-dhewe. Adol dhewe-dhewe. Berarti kelompoknya jenenge kelompok dhewe-dhewe. Nah niku mesine. Lah kelompoke mboten kompak kok.
Lah ini gamelanipun monggo, ayo niki ngrasani kahanan awake dhewe, introspeksi. Ngoten nggih. Nah, milanipun kula gawe model Pak teng mriki. Gawe model sing awake dhewe nek iso dadi petani sing mandiri. Program pemerintah dumugi sak menika niki saya ketahanan pangan terus. Nggih, ketahanan pangan. Wonten bantuan subsidi. Niki dalam rangka ketahanan pangan. Wonten PKH. Wonten oleh Raskin. Wonten BLT, bantuan langsung kelas. Ya. Gitu? Ya. Niki dalam rangka napa? Ndeder kere niki. Wong mika do njaluk bantuan. Ya. Sampeyan milih dibantu apa milih bantu? Bantu. Ning nyatane nek ra entuk bantuan malah nguring-nguring karo RT-ne. Karo nggih mboten. Padahal kepala dusun yo ora ngerti, lurah ora ngerti, ngerti daftar medun. Ning malah RT entuk ndas, entuk moto. Matane RT ora mikir, ngoten bareng to. Kamu kan yo ora ngerti tenan iki. Iya mboten. Nah, milanipun kula panjenengan sedaya monggo sakniki petani khususnya petani niki pengen jenengan tetap ketahanan pangan apa kemandirian pangan? Kemandirian. Pun prisa dereng ketahanan pangan niku napa? Dereng. Ketahanan pangan niku sing penting iso mangan. Perkara niku impor, perkara niku bantuan, perkara niku jenengan medaya penggantino. Njaluk niki ketahanan pangan. Ngaten lho. Sing penting iso mangan, tuku niku ketahanan pangan. Milanipun pemerintah niki masih bertahap pada ketahanan pangan terus. Nek mboten diowahi ora bakal owah. Ora ana jongkokan kajangkah tanpa jumangkah. Milanipun nek pengen mandiri pangan niku aktif produktif. Ngaten. Aktif produktif. Nandur apa sing dipangan, mangan apa sing ditandur. Sampeyan sakniki kula tekoni, milih ketahanan pangan apa mandiri pangan? Mandiri pangan. Monggo nek ngoten iki sakniki. Niku nek gamelan biasane rontok dosane. Amin. Oke betah. Ini terus orang rontok liyane barang nggih. Ini sampeyan singgur-singguran malah tambah dosa. Bersama tangane teng dodol iki. Bersepakat. Maju nggih. Sepakat. Jadi nek bersama teman-teman bersepakat. Terus berbuat. Nggih, ngaten nggih. Sing melu obah niku olahraga sithik soalé mau wis keluarga ning Prambanan. Lha nek sing tanduk pindho wae. Ana sing kurang okah yang luwih dhewe. Terus petani mandiri pangan bersama bersepakat berbuat. Ikrok siji kapal ke. 1, 2, 3. Petani mandiri pangan bersama sepakat berbuat. Urung kabeh. Akan utang biasanya akan. Petani mandiri pangan. Cepet nggih. Bersama. Cepet dong. Bersepakat. Berbuat. Ayo, 1, 2, 3. Petani mandiri pangan bersama bersepakat berbuat. Kita ngoten. Terus opo sikat. Terus sikat. Opo sikat. Nandur mriki Pak mboten nandur. Nandur apa sih? Baca bapakku sing ikrok loro iki, baca. Nandur opo sing dipangan? Pangan opo nandur? Dibah tangan Mas. Mboten sampean gampang setuk. Itu olahraga iki, nandur opo sing dipangan? Mangan opo sing nandur? Ikrok siji karo loro. Saka petani wae. Boleh. Siji loro nggih, 1, 2, 3. Petani mandiri pangan bersama bersepakat berbuat. Nandur opo sing dipangan? Dipangan opo sing nandur? Aku tak rameni jajal. Tangane pun. Ngene. Godhong. Ayo pun. Ya. Medun Pak, ojo buka ojo te sapa? Ya. Kembang sikit.
Ora, bang apa sing nak dibangun? Bang gula. Bang gula. Gula dari sarno. Wong ditandur kok bang gula. Ini dari semut to iki. Bang kol, bang turu, gitu. Bang combran, bang kates, bang ramong. Kembang bang ini kan? Iya bang dus. Ora entuk Pak. Bojo niku siji cukup. Nggih. Sini kono siji ning kene. Nek telu kurang ajar. Nek papat sunah rasul. Nek iso Siji ae. papat bakal iso. Siji rumuk kok bandane. Oh ya. Kembang sih Pak Sarno. Kembang akeh woh. Woh niku para gemando niku napa? Telon. Jagung, lombok, terong, tomat. Wah sing gemando ning wit. Nggih. Satolak. Wah. Niku nek golongan nang mriko mungkin kon njupuk dadi lokasi kabeh. Nggih, woh niku termasuk dongeng apa salak, duku, nah itu woh. Tangane woh. Nggih kan? Nek iso sing kula lakoni mboten ning oyot wit godhong kembang woh, wonten iwak. Iwak sisik nang sisik niki. Wonten mboten wau wonten apa? Bebek pitik, iwen. Iwen. Wek-wek ini bukan wek-wek menjadi iwen Pak. Iwen ini ngon-ngon sing sikile loro. Sikile loro ini duwong nggih. Iwen ngon. Bebek, pitik, ndok, banyak. Entok lan sak piturutipun sing niku jenenge iwen. Tangane ngeten, iwen. Nggih manuk sampean tahu manuk sebuah. Iwen. Dari iwen sing sikil papat gede. Raja kaya. Nggih. Raja kaya ana sapi, ana wedhus, ana kebon. Jasa diapalke saka nggon ikroke papat limo. Oyot, wit, kembang, woh, iwen, raja kaya. Pun. Apa petani kok? Oyot, wit, kembang, woh, iwen, raja kaya. Jasa tekan niku. Saka ngarep. Lho niki lak kuliah dong. Jare setuju tiru. Lak nira nggih. Nggih, saka ngarep alon-alon waton kelakon. Nggih. Jadi sampean fokus teng mriki, kowe ora usah mikir seneng omah ora dipikir. Untuk Gusti Allah. Nggih. Saka ngarep petani mandiri pangan 1 2 3. Petani mandiri pangan bersepakat berbuat tandur opo sing pangan mangan opo sing tandur oyot uwit godhong kembang woh iwak iwen raja kaya Tambahi kok ngene. Ditutup ning ngeten. Jos. Cekel ini. Bar iwak iwen raja kaya. Jos. Jangan omong saja. Merdeka. Jalan mandiri. Tekan merdeka. Nggih kan? Diapalke alon-alon. Kowe ngapalke tenan nggih saka petani mandiri pangan bersama bersepakat berbuat nandur opo sing dipangan mangan opo sing ditandur oyot kayu wit oyot uwit godhong kembang woh iwan iwen raja kaya. Jangan omong saja. Merdeka. Lho sampeyan sing dawa to, Bu? Ora dawa ora apal, ya. Ya.
apalnya tenang. Itu jenengan wong watak wantu ciri wanci cuplak dengan hilangin dalam pecating nyawa itu Indonesia. Senengnya tiru-tiru, mulai tiru gini. Seka petani mandiri pangan 1, 2, 3. Petani mandiri pangan bersama bersepakat berbuat nandur opo sing dipangan mangan opo sing ditandur oyot uwit godhong kembang uwoh iwak iwen rojo oyot terus jangan omong saja merdeka. Tepuk tangan anak-anak. Kalau tak pengen jajan, ono sing ngapal ora jajan, sing wani jajal ngadeg. Saya setengah. Kita sih belum apal, nggih. Tolong di video. Ngadeg kok aku udah. Pak Tris. Betul Pak Tris. Video viral. Mungkin gawe TikTok mungkin. Mungkin sekali. Ora apal rapopo ora bakal kon nyaurutan. Tengah Pak Tris. Jenenge Sutrisno. Oke. Ora ketok lho. Ini tangane diawur lawan. Nah, niku. Bon. Macet juga, Pak. Inilah pemilu teladan. Monggo Pak Tris. Macet juga, Pak. Dan sebenarnya macet. Iya. Macet ini. Petani mandiri pangan. Monggo Pak Tris. Mandiri pangan bersama bersepakat berbuat. Petani mandiri pangan bersama semangat berbuat nandur opo sing pangan mangan opo sing tandur Merdeka. Mantap. Panen jagung, panen duit ya. Dom lo. Mau dukung maju gelem. Saya ini gelem. Mula nek diajak barang sing becik monggo. Ake-ake. Sok-sok diajak barang sing apik. Sampeyan bicara mboten. Sesuk nek mati bakal ana alam bubur. Sesuk nek bakal manggon tempat kuburan, ini semana itu nanti. Mereka orang London, kenapa? Swarga karo sama London. Swarga, mereka nak kerja angkat, mau tukar maju lagi. Nama dia kan di Bondon, betul ya? Nah, misalipun Bapak Ibu sekalian, ini bukan berapa kali dicatus, ini contoh, sopo sing wangi gawe kepecikan niku bakal nunduk wae pakarti. Nggih. Apa enggak? Nah, melanipun kula gawe niki kula nggo napa nglatih. Nglatih napa? Kula duwe penghasilan harian. Pendak esuk kula wis panen ndok-ndok kok. Niku harian pagi. Ngono. Sampai iso panen ndok niku. Nggih wonten mboten. Kira-kira ukuran loro ping upaya 3 ping 8 ngoten mboten. Antus sangaten sing mboten. Ning ana sing ana ning ra gelem anak. Jadi kula duwe hasil harian iki. Ketika kula ndak esuk panen ndok-ndok kok. Anak-anak kula 850. Kula wis narani Pak Sarno. Nggih, magetan anak kula angkatan 2008 mboten. Kula kuliah PKP.
Ini kuwi aku dari Fakultas Pertanian, prakteknya begini, 2 tahun, prakteknya 4 tahun. Gitu. Niki ngarep bola tak jatah, untuk anu Pak Kosim, 12 napa? 12 desa. 12 desa tak jatah tenggak desa tenggak tahun loro. Belum cah belum. Tenggak desa tak jatah 2 anak tak boleh beasiswa. Wonten mboten sing bocah lulus SMA, SMK, kuliah teng Mojo tak boleh biayane. Ngoten. Ning sesuk nek rampung kudu bali teng mriki. Bangun wilayahmu, dadi petani sing handal. Katanya jeneng-jeneng kontak tani nelayan andalan, ini kontak tok. Kontak nek dodoh itu, nek dodohnya ora obah, ini kontak. Saklar siji dipajak ke Solo kabeh, saklar siji dipateni nanti kabeh. Jadi nek ora dodohnya ora obah. Ini masalahnya apa? Belum sadar diri, belum sadar posisi, belum sadar rayu. Aku sopo kalau sopo ning ndi aku kudu piye. Hasil harian kula ndek bebek, hasil harian siang kula petik temu kula buka angkringan. Ngoten lho. Seminggu pisan ndok asem. Nih, sesasan pisan saluran ora nganti sesasan iku. Bayang kangkung iki. Sing tak suguhke sampean mengki, kangkung niku yo medhol niki. Bocah-bocah kula sing ngono. Berarti oseng sing ngomong sing ngantuk niku nek sampean nggunakake pupuk kimia. Nek sampean nggo organik, melek Pak organik itu organ yang nikmat. Ini dua bulan berambang niku pinten umure? 2 bulan. Niku mboten iwak niku mung 3 sasi. Dadi kula niku iwak paling mboten 3 sasi mesti bobote sekilo isine 5 tekan 6. Cilik ra apa-apa ning tak enak. Sampeyan mangan balung kok. Niku mungkin membuktikan. Itu hasil 3 bulan. 4 bulan sudah pari. 6 bulan kok wedhus, setahun anake. Jadi hewan pagi ndek bebek. Mandiri, pangan, bersama, bersepakat, berbuat, nandur, opo, sing dipangan, mangan, opo, sing ditandur, oyot, uwit, godhong, kembang, uwoh, iwak, iwen, rojo, koyo, jos, jangan omong saja. Bersama, bersepakat, berbuat, nandur, opo, sing dipangan, mangan, opo, sing ditandur, oyot, kalir, godhong, kembang, uwoh, iwak, iwen, rojo, koyo, jos, jangan omong saja, merdeka, Jo, iki cacar iki piye benake? Oh, dadak ngono, Jo. Tulisan iki lho. Sudah Pak, gitu aja udah nggak apa-apa. Yang aku tak ngambil. Terus pembuatan pelet nih Pak, bahannya ini coba. Semua lho Pak, limbah lho Pak. Niki polar seko cantel, dedak, kulit kacang, tongkol jagung, pucuk tebu, kan semua serba organik. Tuh.
Ini mesinnya 1 truk untuk menggerakkan 6 mesin. Jadi kalau ingin mandiri pupuk, mandiri pakan, ya harus mau melakukan sendiri. Ini kita hanya bahannya, pertama ini Pak, bahannya nih. Ada kotoran kambing, terus ada arang, kotoran kambing, arang, terus guano Pak. Guano itu apa Pak? Guano kotoran kelelawar. Oh, kotoran kelelawar. Tuh, itu aja. Nih, hasilnya pupuk ini 4, ini karung besar 40 kilo, 40.000, karung kecil ini 20.000. Ini yang kita ekspor. Kandungannya jelas. Ekspor kemana Pak? Tiongkok. Tapi kita ke Batam dulu, nanti di Batam diganti kemasan. Iya, karena harus bahasa sana. Oh gitu. Ganti Kalau kemasan. bisa petani Indonesia jangan beli tapi buat. Bagaimana cara buat? Ya belajar. Kalau ingin mandiri pupuk organik. Intinya di situ. Ya, benar. Organik ini namanya multiplan, ya. Pakai Demat. Ini di pabrik kita di sini, ini 150.000. Tetapi kalau yang biangnya itu 98.000. Bahannya ini kita dari air kencing kelinci, lalu kita fermentasi dengan beberapa rempah-rempah yang pedas, panas dan pahit, dan kita tambahkan juga tetes, sehingga ini kita akan mandiri pupuk cair. Ini paket Dematnya. Aturan pakainya Pak? Aturan pakai semua sudah ada, sudah kami tuliskan. Jadi kalau kita itu untuk di sini nanti aturannya sudah kita berikan seberapa yang kita gunakan nanti ada tutup setiap satu tangki. Satu tangki kita berikan berapa tutup Mas John? Itu biasanya 5. Untuk pakai apa ya 1 gelas 200 cc, 1 gelas. Wah itu. Ini. Jadi petani tetap bisa. Siap. Petani di Nusantara kalau ingin mandiri pupuk cair, kita kalau yang kecil bisa menggunakan drum atau jirigen. Tetapi kalau kita produksi besar, ini kita bisa menggunakan banker. Banker ini adalah cor yang kapasitasnya ini bisa full 18.000, tapi dalam fermentasi kita hanya mengisi 15.000. Sehingga selama 1 bulan kita fermentasi di sini dengan ditambahkan beberapa unsur, terus nanti kita pindahkan dengan ditambahkan rempah-rempah yang nanti fermentasi berikutnya di sana. Jadi tempat ini adalah tempat yang digunakan untuk pembibitan ikan nila, di mana ikan nila kita ini adalah sudah bersertifikat, sehingga pembibitan yang kita lakukan ini di tempat ini untuk memenuhi kebutuhan masyarakat petani ikan di wilayah Sleman maupun Yogyakarta. Mampu panennya berapa bulan Pak? Kita untuk panen setiap paling enggak 1 bulan itu kita bulan kemarin permintaan 1 ton 1 bulan. Bisa bertahap gitu Pak? Bertahap, kita setiap ini kan kita punya induk sendiri. Jadi setelah dibijahkan, nanti setelah ditebar nanti baru dipasarkan ukuran 57 atau 79. Jadi nggak repot masalah indukannya ya Pak? Enggak, indukannya sudah punya begini. Kan indukan juga. Ini kan untuk menebarkan induk. Ini yang dijual. Untuk bibit Pak ini yang? Iya. Ini pembesaran. Ini juga untuk bibit ini. Tapi ini kan belum siap jual. Ini untuk koi. Mana Pak koinnya? Tuh. Ya. Tuh. Itu untuk koi. Di sini hanya untuk ikan hias dan nila merah.